Al adabus salih kaya tata krama kang nomor telu kanggone cetrawuh tata kramane yaiku duwe anak. Iku antusami yen to ngarani sapa wong ing maulud ya, rujuk maulud kabeh ya. Isman ing aran hasanan kang bagus diteni lanang-lanang wedok ten endi anak cah dijenengi sing apik. Soale jeneng iku kanggo mulai sampe milyar tanda mbecino akhirat. Ojo didenengi gak ngalor, gak ngidul kepirang-pirang lho. Jeneng wis sapa ana tak jeneng elek, wong dur nang dileh. Wedok khususe. Ngono. Lanang ya ngono nek jeneng elek dileh ya nang pondok. Nah, kanggo apa? Cek besok sampai no akhiran ini diceluk juga jenenge welek. Cenajan jeneng Jawa, jeneng Indonesia, jeneng Arab juga harus ngampe jenenge. Jeneng kok maling? Maling, maling Rene. Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku. Antusam isman hasanan fadhari kautai mungkono-mungkono isman hasanan dikumin hakil wala tugasnya anak, tugas kanggo anak. Kanya nabi ngendiko ida samaitum nalikane jenengi siro kabeh, jenengi anak itu jenengi anak siro kabeh fa'abidu mongko gawiyo jeneng Abdul, gawiyo jeneng Abdul, Abdul Manan, Abdul Rohim, Abdul, ini is Abdul fa'abidu. Nah, tapi yang ngono mau cek hati-hati loh, nek nggawe jeneng Abdul lo jangan nanti ngurine bukan jenenge Gusti Allah Abdul Macan ono bae. Sampe sing ngulangi ngono jeneng Abdul ku Abdul kawulan tuh kudu jenenge Gusti Allah Abdul Rauf termasuk jenenge Gusti Allah. Nek ono kata-kata Abdul kutunggu ini jenenge Gusti Allah. Soal kata kaulo aja jeneng kaulane cagak aja kaulane apa oke calon anak kabeh iki titeni nggo jeneng sak tepake. Wa qala ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah ahabbul asma ilallah utai ap, utai seneng, senenge jeneng ilallah munggu Gusti Allah. Ini sama duwe anak jeneng sing paling disenengi Gusti Allah jenenge Abdullah, Abdurrahman, Abdul Somad terus no Abdul tapi ngurine asmane Gusti Allah. Waka langen diko sapa Rasulullah sammu bismi gawe jeneng sira kabeh bismillah jeneng ingsun Muhammadun. Wong sing paling apik kelakuane cara arepe Muhammadun. Wala takunu lan aja njuluki sira kabeh. Njuluki anake lho. Bikuniati kelawan julukan ingsun. Nah iku lho, Kanjeng Nabi duwe julukan kok jenenge anake Kanjeng Nabi, duwe jenenge Kanjeng Nabi gawe julukane Kanjeng Nabi Abdul sapa ono. Kanjeng Nabi julukane akeh ana babe delok dhewe iku. Wakola ngendika soal ulama. Kiai-kiai ngendika. Kana ana apa hadis ufi usri dalam mangsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enggak oleh nggih jeneng iku jarene ulama lho iki. Iku jaman mangsane Kanjeng Nabi ya. Saiki tapi ini pendapat gue sama isi ojo gue Kanjeng Nabi sih ngendi kok sekadu kok senajan aslinya waktu Kanjeng Nabi sih gak podo ya jadi kok Muhammad ojo biyen zaman Kanjeng Nabi saiki oleh zaman Kanjeng Nabi gak oleh mundak podo Muhammad ini Muhammad kayak duit nah. Muhammad itu Muhammad Kanjeng Nabi ya Muhammad koncone biyen zaman Kanjeng Nabi jeneng Muhammad ngopak oh, anak-anak itu yang tuang Qasim, Abal Qasim Kanjeng Nabi julai Abal Qasim, Pak Qasim ojo njungi juluan apa jenenge anak di, juluan Kanjeng Nabi digawe celukan Abal Qasim
Ilkana krono ono sopo Kanjeng Nabi yunada iku den celuk Kanjeng Nabi ya Abal Qasim, ya Pak Qasim. Bukan anake Kanjeng Nabi sing paling tuwa jenenge Qasim. Wal an lan saiki fala basa ora apa-apa, nek saiki gak apa-apa cah Abal Qasim. Biyen jaman Kanjeng Nabi gak madani Kanjeng Nabi. Naam ya jarene la basa gak apa-apa nek saiki. Layu jemak ora ojo den kumpulno. Ora kena den kumpulno. Apa bainas mi antarane asmane Kanjeng Nabi. Wakunyati lan julukane Kanjeng Nabi, jangan dia jenenge Muhammad, anake Qasim, Abal Qasim cah kok gak pantes. Kok dipek karo-karone. Ya, saiki kenek jeneng Muhammad, tapi jangan dia Abal Qasim ah. Kenek Abal Qasim aja jeneng Muhammad. Iskul kamane. Endi mau? Waktu samalan den arani. Dure. Wakunyati, wakot kola teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lantas Pak Usmari bainasmi wakunyati Usmari antar jenengku lan juruan ingsun. Wakilalan dan dawakan inna hadha aidon kana fi hayati inna hadha sak temene ikilah la tajma'u hadis aidon halimane kana iku ono hadha iku fi hayal mangsa uribe Kanjeng Nabi ku bienca jan Kanjeng Nabi sek urib saki oleh jadi Abal Qasim bien ga oleh ndak madani Kanjeng Nabi. Waktu samalan dan arani rojulun sopong lanang ing Aba Isa, Pak Isa. Fakoh langan diko sopo Kanjeng Nabi alaihi salam. Inna Isa saat temen Nabi Isa ikola Aba orano bapak lau kedua Isa. Nabi Isa gandui bapak. Iku ngduwe mbok tok moro lahir Nabi Isa. Ikulah kasarane gampangane. Mayu kroh mongko dan makrono apa dalika mengkono-mengkono Aba Isa mau wasik tu utawi bocah keluron durung wayahe lahir mati biasa umur 6 wulan 7 wulan nang jero kandungan moro lahir keluron biasa nek mulai semari patang wulan mulai rupa iku wis kena diarani keluron nek telung wulan durung sik rupa getih kental darah kental nek lahir buwi meteng 5 wulan 6 wulan biasane wis rupa bocah lahir arane keluron mati lahir kula gambangane. Payu kerohul dari kak wasiket utai bocah kulo ku yang bagai sayuk jo payu sama yang terden arani sopo siket senajan bocah ke umur 6 bulan ya lahir wis mati ke ijeneng begitulah gampangane. Saya bocah keluar lu jari no hadis e besok bakal iso nulungi mbok ne nalikane no akhirate bocah keluar niku wis dadi wong wis umur 6 bulan. Nah, iku besok wis dadi wong nang akhirate ndoleki mbokne nalikane mbokne bingung. Nang akhirate besok ndoleki swarga nang ndi tulunge anake. Kala sapa Abdurrahman bin Zaid bin Muawiyah. Yang bagi sayukjo. Dure mana? Oh lah, di jangis ada ya? Kita ngadur, ah? Limo, siro lu mat mo, lah ya? Kala Abdurrahman ibn Yazid ibn Muawiyah, iu ya? Lah yo, oh mau. Talagoni tumukoni ing ingsun aku
diceritani anasikto saatnya bocah keluron yasrohu yaumal kiamah waroh aabi mayakulu yasrohu ku berok-berok gembur-gembur nangis yang kena jerit-jerit ya kena kacilik jerit-jerit ya sawasiktu wisuk yaumal kiamah waroh aabi nombor ini bapak siktu bocah keluron kayak lahir umur 6 bulan lahir mati wisun akhirat wis berok-berok celok-celok bapak nih miso-miso yang bapak ini kok gak diurusi ya bagaimana fayakul mongkong ngocap sopa siktu bocah keluron ngomong anta doyak tau tai samir doyak ta ngelirwak no sama ini ingin sur aku biar gak saman urusi gak tau dikai mangan kayak ngombe lahir mati ya watarok tan ninggal lo sama ini ingin lah isma urano jeneng li gitu yang isi lo iki lo maksiki aku durung sama jenengi bab ini ono san wiso nek duwe anak keluron jenengi ya lo diramut dijenengi dikubur sing apik senajan kayak rupa daging kental kayak rupa bayi sing durung sempurna mudah dituntut watarok tani lah ismali aku gak sekampen kayak jeneng besok Pakola ngendika sapa Amr bin Umar bin Abdul Aziz kaifai kaya apa wakot layu dro kadang-kadang durung den kaweruhi apa anau sak temene sik itu ulama niku bocah lanang au jare to untuk bocah wedok lho kok nopo sik apa niku au bela anak kula anak kuluron kula dereng jelas kok lanang tau wedok kok kayak ngoy mayoy kok may jeneng ilo unang wedok unang lanang durung jelas ikulah gamane makola Abdurrahman mukong dia Abdurrahman bin Asma ngene lo pada Abdurrahman ini apa ngari nanti mau maya jema'uhuma ma jeneng ya sebab kang ngumpul apa mahuma ing hulam jariah ane durung jelas lanang wedok ya duwe gawe jeneng sing pantes lanang pantes wedok contohnya Hamzah ono hae Amaroh pantes lanang pantes wedok Tolhah pantes lanang pantes wedok ono kono ono kene apa ono Antabah ono Jawa apa sing pantes lanang pantes wedok iku dalek dhewe iku nek kapan anake durung jelas lanang wedok e dadakan keluron besok tugase wong wedok-wedok iku besok Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum sak temene sira kabeh tut auna kuten celuk sapa sira kabeh besok yaumal kiamah besok dino akhir besok nis dino kiamah no akhirat lah bi asma'ikum klan piro-piro jeneng-jeneng sira kabeh zaman besok no akhirat diceluk jeneng zaman gawan teko donya lho dititani ngene iki mau ngomong durung aja jeneng sing elek nek celuk-celukan dirubah lana-lana akhirnya jenenge elek kaya ketek dirubah dileh jadi innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum besok saman akhirat diceluk nganggo jeneng saman gawan tekan donya wa asma'i abaiku lan jenenge bapak-bapak sira kabeh ibnu sapa ibnu sina ta ibnu sapa fa aksinu mongko bagus ana sira kabeh asma aku pira-pira jeneng sira kabeh kanthi nabi pesen nek jenenge anake ya jenenge sing apik sama jenenge elek nang dileh pemung durung kasep pemung durung mati dileh sing apik wa mangkana lahu ismun wa manutai sapane wong kana iku ono lahu kedue man ismun apa jeneng yukrohu kang den sengi ki apa ismun sapane wong sing jenenge elek ayo sapane wong sing jenenge elek bagaimana istahabu dan sunat no tetap dilu ganteni ismun ngerubah ganteni
Wae diganti wae jenenge, wedok-wedok sing jenenge elek ana diganti slamet dino kene. Nggih tumpeng. Ngono bilang penak tau ngarep ngono bae. Wis kadung nok KTP-ne ya jaro wae KTP. Wis kadung. Ya jenenge bisa penjeneng diceluk dirubah. Kelah gamane. Soalnya apa ta? Abdallah Rasulullah apa ngerubah sapa Gusti Rasulullah Ismail As ing jenenge As dirubah bi Abdillah nama Abdullah ah sing nak maksiat aja nakal jare wong jeneng bajingan dile sing mana wong nakal dile Abdillah panjenengan Nabi sing ngeleh iku ngeleh sahabat wakana ono ismu Zainab wa jenenge Zainab bojone kanjeng Nabi iku Barroh asale jenenge Bairoh Barroh Fakola mongko ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Barroh Tuzaki ngapik-ngapik no Barroh nang sang awake Barroh cah mosok Barroh kemak ngapik ta wong paling apik. Iya aja ngono, wong jenenge iki lho wong paling apik gak apik ngono dirubah. Diganti Zainab. Fasama moko ngarani kanjeng Nabi ha ing Barro Zainab dirubah Zainab. Bojone Barro ku wong itu paling apik gayamu ya temen ta iku ngono. Maka dari kalane kaya mengkono-mengkono wakadhalika warodan Nabi di sini benar rujuk ini kaya mengkono Barroh ya. Kaya mengkono Barroh warodatu meko an-nabiyu sopo kanya Nabi fi tasmiyati aflah ini dalam jenengi aflah dileh aflah wayasar wanafek wabarokah kabeh dileh kanya Nabi sing ngeleh di anu karena saat temennya yukalu saat temennya kelakuan yukalu dia nucapno ismono aran di anu yukalu lu keliru cah asima barokah asama barokah keliru ya asama ono to ono ingkono barokah apa barokah no kono no barokah ta barokah kan barokah Fayu kalau diucan malah gak ono wah gak barokah temen dan nanti ono jeneng barokah dilai barokah nak pondok itu gak ono lu wah gak barokah pondok itu sing jeneng barokah dilai es ini kini noto jeneng supaya cek dadi sempurna ditoto sing apik diwolak walik khususnya jeneng Jawa ditoto senajan bahasa Jawa